Makanya ngono lho. Nyuwun pangapunten, Den Mas. Kowe kuwi sapa? Kok nganti mlayu-mlayu sipat kuping playumu. Kaya diocak dening satu galak. Inggih, kula Cempluk Warsiah. Cempluk Warsiah. Anakipun Ki Sura Menggala. Ki sana Cempluk Warsiah. Bojone playuku banter. Kentok kurang ajar. Gosek to janjane kok nganti kuwi playon ning tengah ngalas ki ono apa? Inggih wonten. Apa dioyak macan? Ah, mboten. Apa dioyak singa? Mboten. Menika kala wau kula dioyak-oyak kanca rawang kula. Kula badhe pun pek bojo ngaten lho ki sana. Nggih. Oh. Dipek bojo? Inggih. Gelem to kowe? Ah, mboten, kula mboten tresna kok. Mbok yo gelem wae kok ndadak nganggo playon bareng to? Lho panjenengan kowe kok terus maksa wong kula mboten tresna wong menika tasih kadang kula piyambak kok. Apa kowe wis ndek pacangan ngono apa piye? Dioyak-oyak wong bareng banjur ora gelem. Inggih mboten, kula dereng kula tasih lamban kok Den Mas. Tenane. Inggih. Ing ngatasé wong kaya ngono kok durung dipacangan piye aku ora percaya. Saestu wong kula menika nyatanipun dereng wonten ingkang anu nglirik ngoten menika. Ditepungake wae. Oh. Aku Subroto. Oh, inggih. Putra ing Kadipaten Trenggalek. Oh, panjenengan. Nyuwun pangapunten Den Mas. Den Mas Subroto, inggih. Gosek to. Yen mau tak gatek kowe kondo dioyak-oyak dening wong lanang kondo yen ora tresno. Tenan kuwi. Saestu kok jebul kowe durung duwe pacangan. Kuwi yo tenan. Dereng saestu. Anu kula nyuwun pengayoman Den Mas. Ya wis. Warsia. Engko aku sing bakal cukup pengayoman kelawan kowe. Yen nganti bocah teko mapan ing mburiku mesti bakal matur nuwun. Cemplok. Ya sa bagus melangkah dak pangarepan kuwi sapa iki? Ditepungake wae. Aku Subroto. Kowe sapa? Subroto? Aku Gendro. Gendro. Anake Ki Sura Bangsat saka Gunung Pegat. Oh, bapakmu jenenge Sura Bangsat. Bener. Jenengmu dhewe Gendro. Gendro. Apa kowe sing ngoyak-oyak si wanita iki mau? Sopo? Wanita sopo? Jenenge Warsiah. Loh, kok kowe iso ngerti? Lah mau ketemu kelawan aku kok. Lah, saiki neng di Cempluk Warsiah kuwi mau neng di kuwi calon bojoku lho kuwi. Calon bojomu? Calon bojoku. Sopo sing kondo? Aku. Yen calon bojomu rasa ndadak dioyak-oyak mesti gelem wis mapan kon. Nyatane si Warsiah nganti melayu sifat kuping ngono kok kowe kondo yen calon bojomu kuwi kepiye? Kuwi kena tak ibaratake pitik babon kae lho. Pitik babon. Babon kae dioyak-oyak jago, ya to. Ngetan ngulon, ngalor ngidul, playon, tentane dicelingkri jago yang punya kukruk meneng. Gose, kowe iki menungso apa pitik jago? Kowe menungso apa pitik? Lah aku lak wis kondo kena tak ibaratake. Lho nek menungso jeneng aku cetha menungso. Lah yen kowe mongso dadi menungso, aja niru salah tangke tingkae satu kewan. Jalanan kuwi dudu terpane manungso ya manungso. Kewan yo kewan duwe cara dhewe-dhewe. Yen kowe nibake rasa tresna marang wanita, mestine kudu tresna padha tresnane. Yen kewan yo sak karepe ngono. Tresna kuwi mau jalan saka kulino, kuwi wis cilik nganti gedhe, aku pengen banget ngayomi karo Cempluk Warsiah kok. Kowe nek ora ngerti perkarane minggir wae. Engko dhisik kowe kandha yen to wiwit cilik nganti gedhe wis serawung kelawan Cempluk Warsiah. Tresna apa ora? Tresna. Nyatane ora.
ateges tresno jalaran saka kulino kuwi ora trep, ora kanggo antarane kowe lan Warsia. Alah, titik boko titik ra ya gelem. Ora. Saiki aku sik bakal jejeg adil. Malah para yen to kowe wani-wani ganggu gawe marang wanita kae mau, aku sing bakal dadi palang. Oh ngono. Aku ngerti kok. Dipuse Broto ki ra wong Kadipaten Trenggalek to. Aja cupeh kowe ngedel-ndelake panguasamu kowe. Ora mergo saka kuwi, malah tiwas kebeneran. Rehning aku kuwi dadi punggawaning praja, ana wong sing tumindak iku aku sing bakal njejekake asil. Oh, katotake dosamu kowe. Ayo sagendingmu tak ladeni. Sawetara ning sawah laren ning gubuk iki mbokne kok ya ora ndang usul. Silak ngorong. Kok grenang-greneng dhewe iki ngopo to, Pakne? Ola. Mrene mbokne. Mrene. Wah, tak enteni jar. Walah. Ket mau ki nang kene to tak goleki. Iya kene tengah kene wae ya. Ya wis Pakne kono aku kene wae. Ya, ora apa. Lah, iki parine wis do kuning-kuning ngono kuwi. Ha iya. Ning aku suwe ning sawah iki mau ngenteni kirimane banyu lali apa piye to mbokne iki mau. Oh. Iki urung dicepakke. Cerete ra disrasi. Banyu kan dising ning njaba kemu ora mbok gawa. Ora lali e, Pakne. Ya engko nek wis mulih gek anu, minum. Tak ampete rada ngorong. Diempet sik ya. Ya. Ya.
Iya mbok ne. Diomongi kon sabar. Sabar-sabar aku wis lar kan nyetet TV kok sabar-sabar. Si Guna rene ya. Iki wong arep nebas pari apa piye tok mbok? Iki kudu saiki. Duit pari. Duit kokke. Duit apa nek? Jare arek nukake TV aku, TV ku wis kok jengsunan mau ora maringi kok duit. Mau jare ning mburi diparingi. Sing kandha sapa? Wih, mesti wih. Dan gak ke. Wih ngomong nih, sengkau lebih aku wih. Aku kayak celarkan kepengen TV. Wih, TV apa? TV apa? TV diktat. Lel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 
Mas tipe kuwi. Kosik to. Nggih. Kowe kuwi do jagongan antum bathi ngono apa piye? Bathine iso. Kok malah gereng. Kowe aja melu ngeden. Kowe iki ndek ngeden genah bokongmu lara ngono. Mbokne, aku dadi tambahke. Iki iki yen tak sawang dudu pawongan ngampal iki ketoke wong neneka. Ya lungguh sik aku tak bajetke ngomong. Nggih. Lah adhi kula niki kok ngeyel. Kang. Mbokne. Nggih, Pak. Sawahe dhewe kuwi parine lemu-lemu, uwohe ya mentes-mentes. Lah iki kudu enggal dipanen. Mergo yen ora dipanen, kurang bejane dimongso karo omo, ana manuk, tikus lan celeng. Nggih, Pak Ne. Ayo adus. Adus dipaneni saged mboten? Banyune bening. Ayo wis, wis. Apa mbokne wis golek pawongan sing drep ana kene iki? Sampun kathah sing drep pun siap drep. Nanging menika lho jenenge sapa, Pak? Kula Reka. Reka Daya. Reka Daya. Nggih. Pawongan ngendi? Kula Rafi Ahmad. Oh, Rafi. Oh, kowe Daya. Nggih, Reka Daya. Rafi Ahmad. Rafi Ahmad keblusuk letro. Gumun iki aku. Ngapa? Neng desa kok enek piantun nek wayu menik-menik ngono gelem dadi bojone ngono ya. Eh. Nggih, Reka Daya Rafi. Kok rapi ya? Kok rapi ya pripun no? Guna. Adik kula sing ragil, namine Guna. Guna. Nggih. Kowe kuwi pawongan saka ngendi? Lan karepmu teko nggon kene kuwi arep ngopo? Kula niku saking Trenggalek. Saka Trenggalek. Nggih. Kula niku mubeng goleki. Oh, yen ngono kowe wong golek gawean buruh ngundhui pariku. Mboten. Kula niku golek informasi ning Gandeng TV-ne niki niku TV tabung. TV pun lapas gek nganggo aki. Kosek to. Sik to, Kang. Informasi iki apa? Niku lho kabar, kabar sing tenan ngoten niku. Informasi kok mboten ngerti. Lah perkara apa? Perkara momongan kula niku lunga saking Trenggalek sing kula goleki kedareng-dareng nganti tekan mriki. Lah mbok bilih pirsa nai. Oh iki yo aneh. Oh ngaten to. Nah si Kang Guna, Kang Noyo, Reka, Kang Rafi. Nggih. Iki padha radondi. Sik. Mboke. Kok kabeh jenenge diganti? Menengo. Heeh, panliku. Bener. Pokoke mbok menawa kowe ngerteni apa sing digoleki kuwi senadyan to bojone warok ana ing ngampal kowe kuwi, kowe tukang menehi sesuluh marang kawula ing ngampal. Nek yen to dadi bojoku ya lagi iki ketemu. Setan. Iya. Lah ta caben gese kuwi ketemu ning sawah kene. Oh. Dadi ngerti yo anakku cempluk, anake dhewe cempluk warsiam yen sing sih cilik-cilik saiki wis ora nyempluk meneh mboke. Wis ayu ta. Wis gedhe blas. Ayo. Yen to kowe kuwi dadi bojoku mbok menawa ngerti apa sing digoleki
Reko karo Daya kuwi mau Daya Guna Reko jenengku akeh menoh nggih kula monggo jumeneng kok menawa mbok ning ngadek kok lentrehno sing sak cetro cetane ngono aku monggo nyanyi. Ya wis udut ta kono. Salahe wong aku ning sawah ora digawake banyu. Mengko-mengko nek nang omah lewi. Golekno banyu sik. Golek nika banyu kathah lho. Banyu kathah lho. Wah, aku kulino ngombe banyu sawah ngono kuwi. Seger niku mali malah dadi sehat. Gegane omben-wenanmu kuwi. Iki rungokno. Nggih, dadi Kang Reko Daya Guna. Guna. Nggih. Wah ora panjenengan iki kodho trah pradondi. Nggih. Udur. Udur perkara TV. Perkara TV. Nggih, niki niku TV-ne niku anu semothok, TV kuno. TV-ne TV kuno semothok. Nggih. Nah, sakniki TV-TV kuno sakjane iso langsung berubah dadi TV apik banget. Ora satu ku TV anyar. Oh, la lajeng? Lajeng namung pasang jenenge set top box. Nah, model ya. Oh, set top box ngerti aku, ngerti. Kowe kowe iki tek pinter temen. Ayo pinter bojone sapa? Ngono. Dadi tipe kula. Pas tipe kula lawas nika, nggih. Kantun nambahi cetok. Kok cetok? Kok cetok apa? Set top box. Set top box. STB. Saiki cetok. Set top box iki kok alat kecil. Makai dicolokke teng TV dihubung tabung, dihubung TV tabung, disetting, wis langsung sek semut-semut sing ilang resek-resek langsung ilang. Resik, dadi resik, bening. Gambare resik, suarane jernih, tur okeh banget programe. Oh, ngaten. Lah pramila menika kala wau malah kula menika pikantuk titipan sing do protes-protes niku. Lah, nadyan ta mengkono ben jernih, bersih blokinge ning tengah. Oh ya. Ya, ya. Ben dimirengke para pamirsa lan miyarsa. Monggo Ibu. Nggih dados aku seneng dadi bojon. Kek yang mundut set top box. Jadi set top box niko mboten awis. Oh, ngaten. Tidak terlalu mahal. Nggih, antara 150 sampai 300. Tapi nek mundut set top box kedah sing wonten sertifikasine Kominfo. Oh, ngaten. Resmi. Ngono engko tak tukokke. Ya, ya, ya. Oh, dipasang ora iso wis bancur tuku ora iso dipasang. Nggih, leres. Terus Indonesia tak ne dimirengke. Iya. Tanggal 2 ngrumokne mboke. Nggih. Tanggal 2 November 2022 sedaya TV analog menika badhe dipun matikan. Nggih. Dihentikan, di stop, diganti TV digital. Terus. Ya terus untuk masyarakat yang mampu, monggo-monggo enggal mundut. Yang tidak mampu, rumah tangga miskin akan diberikan bantuan. Alhamdulillah. Bojone menggolo ya cerdas. Nggih. Aku entuk ya. Set-top box kagem rumah tangga miskin. Nggih, menika kalau sing memberi siapa? Yang memberi adalah penyelenggara MOOC. Penyelenggara MOOC menika sinten? TV-TV ageng menika lho. Oh, wonten 11 TV yang akan memberikan bantuan set-top box. Nggih, nggih, nggih. Kalau kurang, karena kan rumah tangga miskin cukup banyak nggih, sekitar 6,7 juta. Nggih. Nah, kalau kurang pemerintah Kominfo akan menyediakan juga memberikan bantuan set-top box. Dan tersedia ada 1 juta set-top box. Oh. Ya, berarti rungok deh. Rungok no. Gih. Lah, pramila menika kalau wau kula menika nampi sing do protes bab TV ini mboten nyetel menika kalau wau. Gih. Menika ingkang menapa badhe dipun pari? Gih. Anu. Kita bagiin. Oh, ngaten. Nggih. Tuh, aku wis bacu tak rongsokke.
Menika wonten perwakilan saking Sragen, wonten perwakilan saking Sukoharjo, saking Karanganyar. Bali kemawon. Nggih. Bapak Sarwono. Monggo. Ya iso maca to kowe iki. Oh, sekolahe SD kok. Bapak SD Sudarno. Bapak Firmanto. Ibu Yuli Setiawati. Monggo, monggo Bapak Ibu. Monggo katuran minggah enggal pun aturaken iki. Apa diaturi munggah panggung? Nggih. Oh ya. Lajeng ingkang saking Sukoharjo naminipun Sri Lestari Purna Wirasti. Lajeng ingkang saking Karanganyar wonten ingkang nami Nur Aini. Nggih. Anggun. Monggo monggo lajeng. Monggo minggah lajeng kemawon. Nggih. Lajeng ingkang pungkasan naminipun saking Wonorejo Karanganyar Asih Daryanti. Nggih. Monggo. Monggo, monggo. Bapak-bapak ibu menika. Bapak Andi Susanto. Monggo. Engkang badhe nampi bantuan. Monggo, monggo. Radi mriki, radi mriki. Nah, yeah. Untuk masyarakat rumah tangga miskin nantinya tidak perlu antri. Pak Andi mriki. Boten sah antri, yeah. Boten sah minta kemana-mana karena nanti akan dikirim ke rumah masing-masing. Jadi datanya ini Kominfo sudah mendapatkan data dari Kementerian Sosial atas nama plus alamatnya. Jadi semua itu langsung dikirim ke dalam masing-masing. Monggo menaingaten geser-geser. Geser-geser radi mriko. Mangke mlebetipun langsung mriki. Menika Ibu Oh Anggun. Ibu Nur Aini, menika Ibu Asih. Bapak Firmanto ingkang? Pak Firmanto. Bapak Sudarno? Menika. Mbak Nur Aini? Menika. Ibu Sri Lestari? Ampun. Bapak Andi? Menika. Pak Waro? Pak Waro. Bu Yuli? Bu Yuli? Menika. Lajeng Bapak Budi Sulistyo? Budi Susetyo. Yeah. Bapak Budi Susetyo? Nah, monggo Pak. Monggo lajeng pun aturaken, mangke tindakipun mlebetipun mriku. Samangke dipun setting nggih wonten dalemipun masing-masing. Mangke TV digital menika mboten TV berlangganan. Dados tidak harus bayar bulanan. Hanya sekali beli. Kemudian juga tidak pakai internet. Menika TV biasa, antena ini pun juga antena biasa. Dados Bapak Ibu ingkang mboten nampi monggo mundut piyambak. Nggih, leres. Nggih. Monggo. Matur nuwun. Nggih. Monggo aturan enggak. Monggo. Matur nuwun ampun kesupen benjing ningali ketoprak tanggal 28. Selasa malam Rebo ya. Nggih. Nah, wis kene-kene. Kowe karo kowe, kuwi rak ya termasuk keluarga miskin. Iya. Nah ta. Kok gak dikeki iki mau. Nah, jatah iki mung 10. Mengko neng buri engko tak wenehi. Tenan to, Kang. Sandal. Iya. Monggo, monggo. Nggih. Ayo, awake dhewe nutup ning goleki sik. Kowe iki ngopo to, Pluk? Kulo niku dioyak-ayak wong lanang ki lho ora genah tenan kok. Sopo? Kulo niku diuber-uber dioyak-ayak di arep diprawoso diawala. Sing dioyak-ayak ki sapa? Wela, ora ngajarane. Ibu. Hati-hati, Nduk. Ana ngendi bocah e? Kok wani? Koyak kula kok, Bapak. Oh, wani. Oh, lha iku. Oh, iki. Ayo. Bapak. Piye to? Menika. Piye? Sanes menika. Dudu iki sing oyah-oyah kowe. Lah sapa? Kasek to. Menika den Mas
Den Mas Subroto. Kosek to. Den Mas. Subroto. Den Mas opo? Den Mas Subroto putra Trenggalek itu lho. Wah. Apa Subroto? Nyuwun pangapunten Den Mas. Nyuwun pangapunten. Sampun pangapunten. Boten dados menapa. Malah kula ingkang ngaturaken panuwun saged pinanggih kalian panjenengan. Wah nggih. Nuwun sewu nggih, Den. Kula niki tiyang sepuh desa. Yen krungu anake diganggu niku mogol kula kumat. Nyuwun pangapunten nggih, Den. Nggih, kula mboten maiben. Jarakan panjenengan tentu tresna dhateng putranipun. Pramila menawi wonten ingkang badhe ngaruh biru badhe ngganggu tentu badhe suka pangayoman. Nanging ingkang ngganggu menika sanes kula kok, Bapak. Oh. Sanes panjenengan. Sanes. Malah mengkaten sewu-sewu agenging lepat kula nyuwun pangapunten. Saestu. Saestu nggih, Den Mas. Saestunipun malah kula kepengin suka pitulungan dhateng ingkang putra ning nyatanipun dereng kasembatan. Kosek to, Pro? Kula, Pak. Mbok nek tak takonane ya, Mbok. Takonono, Pak. Kowe ku mau gajike mbok kongkon ning pasar to, mbokne? Takon blonjo iki mau cemplok. Lah kok ora entuk belanjaan malah keplantrang-plantrang iki ngopo? Lah nggih dereng tekan pasar kula niku ketemu si Gento. Si Gento malah Gento. Nggih. Gento anake Suruh bangsat. Lah karep kowe iki ngopo? Gento. Kowe kula arep apa? Ajeng kowe. Lho, Pak. Eh, minggir. Gento. Apa mbok kira aku wedi kelawan kowe ngono kok wis? Ayo kok. Aku yo. Hei. Bocah kok nek ketok nang yo. Ampunten. Ro. Niki jalari yo. Janjane kowe iki ngopo? Hm? Pendirangan mripatmu. Nek nggon ngarepe Pak Demu yo. Nggih. Enten sisan gawe de. Yo. Kalih, Mbok De. Iya, piye Gento? Piye? Kula Gento, anake Kisra Bangsat, De. Lah ya kowe iki krak Gento. Nggih. Kok ngoyak-oyak Mbak Yumu ki piye kowe iki? Ah, ngeten, Mbok De. Estunipun kula menika pun boten saged ngempet katresnan. Dados niki mumpung Pak De kalih Mbok De teng mriki sisan gawe kula tembung cempluk warsiah dados bojo kula. Nah. Le, to tak andani to. Pripun? Kowe kuwi anake wong genah apa anake wong edan? Kowe kuwi tau diwulang muruk tata krama unggah-ungguh karo geranganmu apa ora? Nggih, nate to, Pak De. Ning ra saderengipun kula mengke. Ah, nopo kalih keluarga ngoten lho nembung. Lah iya. Nembung jenengan lah kula ijen ngoten. Wong jejuduan muno nganggo pranatan le. Tro gentro. Tak kandhani. Cempluk kuwi anakku. Nggih. Mosok patrapmu tekonmu ra karu-karuan yen kowe niat arep bojo cempluk arep mbok pek bojo ki yo kowe kudu ngomong geranganmu si Sura bangsat. Ha niku mengke golek dina. Yen kowe wis ngomong karo geranganmu kuwi terus nek nggonku kandha karo aku karo mbokne. Ayo ngono, ora ning tengah sawah njaluk rabi. Oh. Tikus po. Awon nggih seneng tenan kok. Pripun melih? Kula seneng kalian cempluk, Pak De. Kok ne? Piye, Pak Ne? Putus ana. Ngene ya, Pak Ne. Awake dhewe sebagai orang tua. Iya. Nek harus bagaimana? Nek ora dadi boyo pangupa mbone. Nek anake do padha senenge awake dhewe setuju. Iya, Mbok De, sarujuk. Tapi iki kan si cempluk ora gelem. Hmm. Dadi kudu awake dhewe kuwi manut si cempluk. Ngene. Yen mboke ha
duwe penemu roh. Wong jejuduhan kuwi kudu tresna padha tresnane, ora iso keplok tangan siji, kudu keplok tangan loro ngono. Menawi kula mboten entuk ceplok, luwe becik kula entengaken pati kula. Sek, gumantung sing lakoni pluk. Kula. Woi, gelem dipek bojo, gentro. Gelem. Gelem mau kok padha gelem kok. Alah, para pendowo bagus sing pilih sing bagus. Mangsulana sing cetha. Mboten kula mboten tresna babar pisan. Roh, gombokmu krungu dhewe. Cemplo ora gelem mbopek bojo. Niku wau gelem ning gara-gara Denmase Broto dadi milih Denmase Broto. Wis, mbok ra weruh aja ngembet perkara liya. Kowe bali yo, goleko perawan desamu ijik wakah. Tresna kula pun ngoyot. Boten saged pindah teng liya ati. Bali yo le. Boten. Bali. Boten, Pakde. Bali. Gelem bali apa ora? Boten. Aja ngganggu kamardikane ngampal. Boten ngganggu kamardikane. Pun, kula sakniki tresna sanget kalian cempluk. Ora iso mbok rudha peksa bali. Boten. Kulo tetep mriki. Bali! Mboten. Bali! Bali! Ocah kok wangkot. Eling-eling anake Surah bangsat. Ngaten nggih. Bali apa ora? Aja dupeh sampean niku dadi warok kegeduping warok. Jur karepmu. Sampun ngluputaken kula. Calon mantu arep wani karo calon maratuwa. Apa karepmu? Kepaksa kula pantun kalih sampean. Yai wingi sore wani karo wong gerang. Iya, Le. Teke mawon. Yo. Pak, yo sampulamu, sampulamu. Yo. Malah nek. Yo. Kesadilan. Yo. Lha apa to kento? Burung sepiro kowe gendroh. Wes, bali. Repet-repet iki. Ngeten, Pak Ji. Ngeten. Nek ora enten-enten kakean cangkem minggat to. Oh, perkara iki gurung rampu. Iya, rampu. Kang Yun pangapunten. Sepurane lho, Pak. Surah Manggala. Mboten dados napa Den Masih. Gawit kedatengan kula wonten ing papan menika dados pasulayan antasipun panjenengan kan inggih ponakan panjenengan. Menika sampun dados wajibe wong tuwa. Menika saged ngayomi anak kula pencempluk warsiah. Estunipun kula menika badhe matur kok inggih. Inggih. Ewohoyo nggih. Pak Sora. Lho, menapa? Ngendika mawon, Den? Janjanipun kula menika linggar saking Kadipaten Trenggalek. Awit kula menika dipun tundung dening tiyang sepuh kula. Lho. Oh, sababipun menapa? Kula menika dipun peksa palakrama. Kamangka tiyang ing dipun jodhokaken kalian kula menika babar pisan kula dating tepuk. Pramila menika menawi wonten keparengipun Bapak Sura Manggala napa pareng kula nunut wonten ing mriki, Bapak. Saestu menapa? Inggih. Masakaken, Pak. Mbok mboten napa-napa. Wah, iya menunggu wae. Masakaken kok. Inggih, kanthi bingahing manah kula, Den. Monggo kula dherekaken. Saestu menika. Saestu. Monggo. Monggo kula dherekaken. Matur nuwun. Ayo, Pak Nek. Ayo, monggo. Monggo, nggih.